mugi konjuk dhateng paduka sinuwun pepundhen kula. Kakang Pati Suntampa ora liwat pangestu ingsun mara dage tampanana. Inggih, kula tampi kapundi dadosaken jejimat. Sawanci-wanci wonten dawuh kula nglungaken jangga kula nelingaken karna. Mestine tuwuh rasa pitambuh apa maramane jeneng ingsun nggelar pasiwakan benih kalawan pradatan. Anggon ingsun jejodohan kalawan Diajeng Dewaki garwaku kuwi ibarat sawah tak tanduri wiji dene wijine tukul malah saiki cetha lagya garabini wis pikantuk 9 sasi candrane wong garbini pikantuk 9 sasi jangkeping 10 dina ana tetembungan nawa dosa biak langse gumbala giri nawa araning 9 dosa araning 10 biak langse kuwi mbukak lawang gumbala giri gumbala brengos giri gunung dadi gunung sing enek brengose. Akeh bocah cilik dadi tembunge nganggo basa sing kira-kira cah cilik durung mudeng. Lawanging punang jebing bayi kanggo slering punang jebing bayi mulane pangendikaning para winasis lairke bayi kuwi bebasan 1002 dadi siji. Najan jeneng ingsun wong lanang ning kaya-kaya iso ngrasake awit garwaku ki ora mung siji. Nalikane Diajeng Mahendra mbabarake sika krasana nganti kemelap rasane atiku kaya apa peputra sepisanan. Lho iki malah jeneng ingsun anggone jejodhon kalawan Nyai Dewi Dewaki bakal nglairake punang jembing bayi. Marem rasane jeneng ingsun te bakal duwe